Nek mau lumute bacin kok. Oh, iki wae. Jati luhur, guys. Ontran-ontran gitu. Meneh kok. Ayo, aku kalah iku kok. Lumut tak. Oh, iwake kalau-kalau guys dadi luhur. Potong nyari lemut banget. Potong nyari lemut. Ayo Pak, gema adan udah dikumandangkan, biasanya mangan koak. Ikan lagi. Setengah jam muncul lagi wis. Entekane mubal. Apa doh? Yo, diam-diam saja lah. Yo, ya galak-galak. Aduh, Jan. Mendingan ning kene malah kok tiket dhewe malah iki, Pak. Heeh. Ki ombak opo to? Gacor banget nih. Nanggul nonton wae. Nanggul karo rakit nonton wae ya toh. Jurus makani sapi ya toh. Iki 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 iki. Nah. Ah, gede banget tok, 6 nyari kok. Noh, enggak ya. 6 jari. Iya. 6 nyari ra enek, tapi emang nyarine lemu. Wes. Ini lho ya WCL. 5 nyari, Mas. Ya Asik eh. Ya guys, demikianlah perjalanan mancing nyombok kita bersama floating fishing. Kali ini kita mancingnya ya lumayan lah, agak panen, panen. Ikannya rata 6 jari, 5 jari, 4 jari, 3 jari juga ada. Hasilnya juga lumayan. Ikan. Wah, ikannya. Jatiluhur jos. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ikuti terus floating fishing jos.